jadi adil makmur, itulah harapan dan tujuan kita. Maju terus maju, menuntut ilmu, temanku, tuntut tak selalu. Sekarang waktunya bebas tiga buta, segenap lapisan rakyat Indonesia. Tahun 91 bebas tiga buta, itulah harapan dan tujuan kita. Kita pro wanita dong tandur larian, kita kudu bisa ngelari perapatan. Ayo para ibu wis matun ping telu supaya tandure bisa lembu-lembu. Ayo ibu tani aja nyepelekake, ambil besok hasilnya tapi SPP ini. Tandur lari anak kita kudu bisa lari perapatan. Ayo para ibu lir batu lebih telu supaya tanduri bisa lembu-lembu. Ayo ibu tani aja nyepelekake, ambil besok hasil tetapi SPP. Stop. Stop. Frame itu. Nah stop lain. Nah stop. Belum oke. Sugeng rawuh para tamu, para mreksa ingkang wonten mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya, Monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu, para mreksa ingkang wonten mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Adicara salajengipun non inggih sambutan. Sambut ingkang sepindah badhe katuraken dhumateng Bapak Kadus, dhumateng Bapak Tular wekdal swasana kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat kepada Ibu Kepala Desa yang saya hormati, yang terhormat kepada Bapak Muspika dari Kecamatan Candiroto yang sudah memberi izin pada malam hari ini, saya mengucapkan terima kasih. Yang terhormat kepada Bapak Kapolsek dari Candiroto yang saya hormati, yang saya cintai. Yang terhormat kepada para bapak-bapak dan para ibu-ibu yang saya hormati, yang saya cintai. Yang terhormat kepada Bapak Kapolres dari Temanggung yang saya hormati.
Nyuwun sewu saderengipun kula matur wonten ngarsa panjenengan kula nyuwun ngapunten sak kata-katanipun. Para bapak-bapak lan para ibu-ibu khususipun wonten ing dusun Cepaka mriki saderengipun mangkat mresani Kobra Siswa nyuwun sewu masalah kompor butulan kedah dititi lumiyin. Angka ingkang kaping 3 saya minta pesan kepada para penonton dari pihak manapun. Jangan sampai pada malam hari ini membuat onar dan membuat keributan. Apabila sampai terjadi hal-hal yang saya tidak diinginkan, saya akan bertindak tegas. Apalagi masalah Kobra pada malam hari ini sampai tidak bisa main, masalah ada keributan. Ini sudah keputusan dari panitia harus mengganti rugi biaya pada malam hari ini. Sekali lagi saya minta pesan kepada para penonton dari pihak manapun, tidak boleh membuat onar dan tidak boleh membuat keributan. Sekali lagi saya minta pesan kepada para penonton, jangan sampai pada malam hari ini ada yang perbuatan minum-minuman keras. Itu dilarang sama sekali. Apabila sampai ada orang yang minum-minuman, ada yang mabuk-mabukan, segera ditangkap, dibawa ke rumahnya saya. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun trap titi terwaca mugi pamedharing sabda waket ngimwi keamanan duwin kesadaran dumateng kulan panjenengan sami. Sambutan salajengipun inggih sambutan saking ketua kesenian, nanging panjenenganipun boten waget ngaturaken kiambak ingkang sampun diwakilaken dumateng kula. Nggih punika wonten ing pentas seni dalu punika matur gunging panuwun tanpa upami dumateng sedaya pemuda-pemuda dusun Cepaka ingkang sampun guyub urukun ngregengaken wiwit awal dumugi akhir mangke waget sinengguyung sesarengan, waget manunggal dados tunggal tetep dadi siji guyub rukun. Mugi adicara babar wijining budaya pentas seni akhir taun punika waget pinaringan gangsa lancar. Mekaten. Semonggo kalajengaken. Nah stop siap. Nah stop. Nah stop. Fire itu. Nah stop stop. Atur sugeng dumateng kang samya mireng ngambreksane tiyang ireng malang ampun ngantos omong glendang najan ireng akeh sing seneng. Atur prisa dumateng para pamrisa ampirsani bintang siswa para prisa ampun kertas sombong godha bintang siswa ingkang prasaja. Atur sugeng dumateng kang samya mireng amriksani tiyang ireng malang ampun ngantos omong glendang najan ireng akeh sing seneng. Atur weling dumateng kang sapa eling ampirsani rupa apa kuning kading najan rupa kuning kading bintang siswa isih padha eling.
dumateng para pamirsa amirsani bintang siswa para mirsa ampun ngantos sombong ngandha para mirsa ingkang prasaja Atur sugeng dumateng kasama mireng amriksani tiyang ireng meleng-meleng ampun ngertos samba gendang najan ireng akeh sing sendang. Nah stop. Nah stop, stop. Five itu. Ayo para kanca pada ilinga anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri, ayo pada nguti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja do sembrono, do sing ati-ati, do sing ati-ati. Amarga kita iki golongane santri. Ayo para kanca aja dong kanca anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri ayo padha ngerti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja dong sembrono, dong sing ati-ati, dong sing ati-ati. Mergo kita iki golongane santri. Ayo para kanca pada ilinga anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri ayo pada nguti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja do sembrono, do sing ati-ati, do sing ati-ati. Amarga kita iki golongane santri. Ayo para kanca anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri ayo padha nguti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja dong sembrono, dong sing ati-ati, dong sing ati-ati. Mergo kita iki golongane santri. Ayo para kanca pada ilinga anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri ayo pada nguti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja do sembrono, do sing ati-ati, do sing ati-ati. Merga kita iki golongane santri. Ayo para Kanca ilinga anguti ilmu agama kang utama. Ayo santri-santri ayo padha nguti ilmu ingkang suci tuntunan agami. Ayo siswa-siswa pemuda jepoko jamane wis tuwa. Aja dong sembrono, dong sing ati-ati, dong sing ati-ati. Mergo kita iki golongane santri. Lah stop. Lah stop, stop. Five itu. Lah stop. Lah apa stop?
Anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Anak wong Jawa lunga nonton pentas sesama aja main motong kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton pentas sesama anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. anake wong Jawa lunga nonton pentas sesama aja main motong kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton pentas sesama Anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa aja main moto kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa. anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa aja main motong kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa Anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa aja main moto kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa. anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa aja main motong kontak ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton bintang siswa. Nah, stop. Stop. 5 meter. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan disisa salat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan ditinggal sholat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan disisa salat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan ditinggal sholat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan disisa salat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan ditinggal sholat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra Mi'raj Nabi yang selalu dirayakan oleh umat Islam. Jangan disisa salat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Isra
Jangan ditinggal sholat yang fardu 5 kali 1 hari 1 malam. Stop. Stop. 5 minutes. Marilah hewanku semua tambahkan gerak badanmu. Janganlah sampai saudara-saudara berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan Bintang siswa inilah permainan kita, harus masuk semua. Bintang siswa iki kumpulan pemuda manut agama. Agama Islam tadi pedoman sing tak suwun bukti. Nabi Muhammad kuti rasul, kitab Quran panutane. Bintang siswa iku jeneng iku kudu pertahanake. Bintang siswa iki kumpulan pemuda nganut agama. Agama Islam jadi pedoman sing tak suwun buktine. Nabi Muhammad Gusti Rasul, kitab Quran panutane. Bintang siswa iku jenenge kudu dipertahanake. Marilah iwanku semua tak bakal gerak badanmu. Oh, janganlah sampai saudaraku berkata jemu. Harus kita jalankan semua permainan. Bintang siswa inilah permainan kita, harus masuk semua. Bintang siswa iki kumpulan tahun sejarah.